Tadi nak istri itu utang, cara hukum minangka utange. Jadi nak utang alpat tak tuntas. Maksudnya utang sing nggo harian, utangnya Alphard Fortuner ya kakuati ya. Pemene kartu kredit terus. Cerita ya jadi Allah niku mun nyindir kula jenengan. Dadi ayat sing paling panjang ning Quran iku ayat den. Mergo anggere wong diutang mesti ruwet urusan. Kowe tau ngapal Quran pusing sepusing ayat den. Sak lembar ya, sak halaman ya, sak rai ya bener kira. Iku pangeran oleh nyindir cek apike. Nak wong sing ngutangi iku rondok goblok utawa pinter. Jadi mulai dhisik iku kadang wong goblok ku sugih. Mulane bingung no donya. Karena beda ya fungsinya ulama sama kiai. Kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Seorang kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Tapi biasanya kan enggak pati totokan hukum. Nah ulama itu pusing tenan. Takokane wong aneh-aneh. Wis aneh. Pemenang kadang ono wong dibojo nganti loro, sing lanang loro. Ini perkara ini gitu. Mengkonfirmasi pertama kata suaminya menceraikan, akhirnya sing wedok wani rabi. Waline wani ngrabekno. Jebule klaim bojo pertama tidak mencerai. Akhirnya kan dibojo loro. Lalu iddahnya itu iddah dari siapa? Itu zaman Sayyidina Ali wis ono pertanyaan seperti itu. Duka Sayyidina Ali. Sayyidina Umar zaman Sugeng ya ono pertanyaan seperti itu. Karena kita bisa apa coba? Kita di kehidupan masyarakat itu bisa apa? Artinya bisa apa? Rondo tadi wis dirabi wong. Ada informasi menceraikan. Lah anak rondo ayu sing Izaud Sani itu kan orang mengkonfirmasi banyak-banyak wis kebelet rabi. Lho beda nak setengah rayu, mungkin wong sempat ngecek tenan ta ora. Tapi nek wayu kan ono kabar rabi kan apa kabar diceraikan kan wis cepet tenan. Kuwi aja bayangno. Masyarakat itu gak santri. Siapa cepat dapat. Kita bisa berbuat apa coba? Wis kadung terjadi coba. Itu zaman Sayyidina Ali ada pertanyaan seperti itu. Bisa apa coba? Sayyidina Umar ya ada pertanyaan seperti itu. Makanya terus kita ini mikir masalah otoritas tolak. Siapa? Tentu Zaud. Tapi alhamdulillah di fikih-fikih kita, saya termasuk orang yang paling gigih mengkaji fikih fashun nikah. Di fikih kita itu memang perempuan tidak punya hak tolak, tapi punya hak yang mangkel itu anaknya didakok meja. Pakani kitab. Jadi orang rafa mau ngamuk ngono tok. Saya punya teman hafal Quran, tiap deres itu pertama gak apa-apa, bareng suwe-suwe. Apa nak deres terus warak. Saking ekstrimnya perlawanan istri. Tapi ngono lah ya ora rafa. Ya tetep dia anak, ya tetep lucunya wong wedok kan ngono. Ngamuk lah ya tetep aja dia anak. Jadi dunia ini penuh keajaiban. Jadi kalau di tonggo itu tukaran terus, tapi anaknya ya tetep kakak. Neng kene ya padha. Alhamdulillah bagus. Jadi tukarannya ya terus, gawe anak ya. Ngono nganti tua ya ora pegatan. Ngerti-ngerti anake 8. Judes kabeh, kok terlatih ngono omah. Mengane wong wis kudu yakin rahmate pangeran. Ora ana zat sebaik Allah. Wong tukaran entuk rahmat. Lho rino tukaran bumi entuk jatah. Solares urip wis pokoke karis, pokoke syukur napa? Syukur. Serau sama macam-macam. Pokoke urip niku syukur. Seneng ning dunya wis rahmati Allah wis wa rahmati wasiat. Sarai iso rahmati Allah dibatasi keluarga harmonis sing iso nyukupi bojone sing ora iso wa rahmati wasiat. Sing ora iso nyukupi ya untuk jatah, sing nyukupi ya untuk jatah wong pangeran ora kena diatur. Mulane kula nu termasuk kiai yang enggak setuju ana kawin dinasihati ngene ora perlu. Angger pangerane cek Allah lan selalu pangeran ya Allah ya mesti Allah, tetep rahmate luwih jembar timbang kesalahan kita. Wis mesti. Ya nyatane yo, coba kalau kita memenuhi standar fikih, iku wis pegatan kabeh. Bojo ra iso nafakahi oleh di fashun nikah. Mbok bojomu kok cacat sing ngilangi syahwatmu ya iso oleh di wis ruwet-ruwet. Kula cek eling dawuhe Mbah Mun. Maji fikih. Nak sugih wajib nafakahi 3 mut mbok pira. Nak sedengan 2 mut. Nak melarat sak mut wae ana urutane.
Nak ra iso nafakoi sakmene boleh faskhun nikah. Mbah Mun ngaji fikih. Santrinya saya. Itu terakhir Mbah Mun ngendikan ini. Iku apa-apa kawin apa-apa dagangan. Mergo kemudian di fikih itu ada hukum begini, hukum sing rada aneh, yen fikih aneh. Jika dalam 1 hari 2 hari bojo iku utang untuk kehidupannya sendiri, maka minangka utange zaud. Utange suami kan gitu. 1 bulan bojomu utang tonggo ning toko untuk nafkah dirinya dan anaknya. Minangka utange zaud ta zauja? Zaud. Tapi dhewe Mbah, untungnya wong Indonesia ora ono di pikiran ngono. Jadi misalnya sing wedok diutang kok dekne di rezeki ya disaur dhewe. Kemudian nek sing lanang wis ketok ustaz, malah sewenenge pol, di guru mubal, di bojo mubalek wis sewenang. Pemenang nek bojone khotib wis sewenang wis kan apa kowe. Pemenang hafid ngono sewenang. Hafid, khotib, mubalek, ustaz itu perangkat-perangkat untuk terbebas dari apa kewajiban nafakoi. Yo nggak. Lha iki takoki ustaz jeneng arep ya. Jadi barokah status ustaz itu mertua ya sewenang. Gak kodak nafakailah ya sewenang. Pemenang iso nyuwuk sithik-sithik. Oh sewenang wis. Alhamdulillah yang ngimami tahlil sewenang. Sewenang. Mesti ku anggap ae wa rahmati wasiat kelas. Rahmati Allah iku nyukupi kabeh apa wae. Cek sing sapa wae. Jadi cara Mbah Mun fikih ora setuju. Jadi apa mau apa dagang. Jadi oleh bojomu nyatet dalam seminggu ini punya utang 300.000. Terus Ustaz teko khutbah, utangem. Tapi itu enggak terjadi. Sing wedok malah kerja dhewe, sing kiai ini dimotivasi. Pak kok kiai untuk langsung kerja aku Pak. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Santrine yang akhir ketemu kancane alhamdulillah barokah bojoku sing kerja aku mulang tok alhamdulillah. Piye melanggar hukumnya pangeran alhamdulillah. Ya aturane ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tapi piye ku sing mlaku? Mbok dhisik wali songo le ndonga mbok piye iso fikih Indonesia rubah kabeh. Sangka tajibu ala zauji nafaqatu zaujati. Fikih Indonesia gak wali zaujati nafaqatu zaujiha. Jadi fikih rubah. Berhak bagi zaujah menafakoi zaujiha. Jadi kan fikih kan tajibu ala rajuli atau ala zauji nafaqatu zaujati. Tapi in Indonesia gak. Pokoknya di sengono dinggo. Mustate ra dipopo wis akhire. Mulane dawuh Mbah Mun, apa mau omah apa dagang perkarane tadi nak istri itu utang cara hukum minangka utange. Ya nak utang alpat tak tuntas. Maksudnya utang sing go harian, utange alpat Fortuner ya gak kuat ya. Pemene kartu kredit wis. Cerita ya, jadi Allah ini pun menyindir kula jenengan. Jadi ayat sing paling panjang ning Quran itu ayat den. Mergo angger wong diutang mesti ruwet urusan. Kowe tau ngapal Quran pusing sepusing ayat den. Sak lemper ya, sak halaman ya, sak rai ya bener gitu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl terus wala ya'fakatibun ay yaktuba kama allamahu wa fal yaktub wal yumlil ladzi alil haqq wal yattaqillaha rabbahu wala yakhas minu syai'an terus fa in kana ladzi ali haqqu safihan aw dhaifan aw la yastatu yumillahu wa fal yumlil wa yumlil. Iku pangeran oleh nyindir cek apike. Nak wong sing ngutangi iku rondok goblok utawa pinter. Jadi mulai dhisik iku kadang wong goblok ku sugih. Mulane bingung nang donya. Yang kadang profesor doktor iku kerja ning pabrik. Sing duwe pabrik ora tau sekolah. Kadang ustad iso maca muin, mulang ning yayasan. Lho pendiri yayasane ora iso ngaji. Akeh tarone. Mergo aku takoki Gus, iku fenomena apa? Ya fenomena warahmati wasiat. Akhirnya wong bodoh iso mimpin wong pinter. Yang sama comuin mulang ning yayasan, mau anak buah, ketuaan ora tau ngaji, mimpin ning mesuk ngarep direktur. Sing iso maca muin, Ustaz, ayo maju ke depan. Aduh, patene uang tenan. Aduh, amit-amit tenan. Peneliti ngono, doktor, profesor
neng pabrik. Coba carikan obat yang bisa gini-gini. Carikan yang harganya murah tapi barangnya ada di Indonesia. Sing ngene iku ora tau sekolah sing ngarep. Profesor siap. Ini siap tok digaji. Wis pangeran sedonya wis iman sebab pangeran wis kabeh kersane pangeran ikhlasno wae. Wis ngono kersane pangeran wis ora usah. Mane sampai wong alim dhisik ono duwe siir. Siire ku rodok kacau, tapi kok apal siire. Mergo yo mangkel, aku mek siire ku mangkel. Ya mangkel kan, karena siire ku bully manusa, tapi itu kan. Hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan was hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan. Wa sayyaral alimaz zindiqa. Ngene awale gini. Kam akilin ayat madzhabi. Ada yang ditulis kam alimin, tapi kita baca yang kam akilin. Kam akilin ayat madzhabihu kam jahilin talqahumar zuqa hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyaral alimal nikhrira zindiqa. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separo terakhir rodok kacau. Kam akilin ayat madzhabihu banyak pakar ekonomi tapi akhirnya saking bingungnya madzhab ekonominya itu akhirnya ra pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Delok retail. Wah kayaknya prospek, bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana? Ora sida kerja. Mikir no, kalau Kudus kota kretek, wah berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, gak sida meneh. Sementara wong bodoh pe kerja wae. Ngerti-ngerti suge. Mulane kam akilin ayat madzhabu. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar tapi ribet. Kayak kiai pinter ber pinter, iku mesti berkah rapati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah kiai. Ono sing apal tahlil penting muka mlaku. Bar tahlil iki, bar tahlil untuk berkat sesuk ono mati is berkat meneh, bariku ono wong kawin berkat meneh. Ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki jek ngapal iku eksperimen. Wong bodho ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarung ya adol. Ngerti-ngerti sing bodho gak. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarung prospek, bareng mikir. Tapi kan orang beli sarung itu setahun 2 kali. Akhirnya ra sido. Iku jenenge kam akilin ayat madzhabu kam jahilin talqahu marzuqa. Terus hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak pengiran sing ngersakno kabeh apa sih? Ya semua udah pengiran. Kowe kudu rido, iku kersane pengiran apa. Jadi nak takut hukum tata negara ya takut. Gimana Pak ini menurut hukum tata negara? Ya jawab menurut kongkon atasannya. Dia ada bantah, jenengan yang presidennya malah dipecat malah repot. Kayak aku ketua yayasan menangan. Pak, golekno takbir sing olehno santri ditarik dhuwit. Semua alim golek takbir. Sing ketua yayasan santai wae. Wis ketemu Pak takbir. Nasib. Suku pangeran wis gak iso dilawan. Dewe jenenge hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh. Direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya, yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ora ono hubungannya. Nah, yang bed terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. Wasayyarul aliman nikhrira zindiqa. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir zindiq. Itu yang saya kurang setuju karena masa segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mau guyu-guyu tok. Takdir ngono misalnya. Ya misalnya wong alim iso maca muin dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya. Artinya bait yang terakhir itu kita enggak ikut itu loh. Masa sampai segitunya apa? Wasayyarul aliman nikhrira zindik. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq dadi kafir apa? Selama ini kan enggak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau geremang-geremang meneh apa?
Nasib. Gelar apa Kang? Dokter. Kerja apa ning pabrik iku? Pangkat apa? Biasa anak buah. Lah ketuane apa? Ratu sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zintik apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Alhamdulillah lah. Wes ra usah nganti. Lho nggih memang seperti itu. Kalau nek kecelok wong alim, kadang ibu tugu ini. Saya itu pernah haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh ngenyek wong. Bodoh. Haji di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca takrib ora iso. Yo dituwurano detail batinku, sembrono. Sedoso gede tenan iki kok. Kene maca kitab sak foto-foto diterangno. Matekno wong. Apa dalilnya kalau bisa romyul jimar qabla zawal? Kan dekne iku karena rapati ngalim, dadi standar wae. Angger romyul jimar ya ba'das zawal. Wes ya SOP standar operasional. Malah. Lah sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula. Sing waras ngalas mbarno sak uni-unine. Sing jelas malaikat do tersinggung, wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwet ra karuan. Dijak nafar awal mau tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia nggak mau. Yes. Melok bodoh akhirnya. Gusti hari-hari ini kalau ikhlasnya dadi wong bodoh timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh itu nggak sapike watu sangka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah. Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya boleh enggak dipakai? Kene pikirane wis tok kono SOP wae. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodho ribet. Kono posisi ketua rugu. Lah aku ya mau mikir, padahal ngetok nang alim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wis momok. Nah, akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim yo tersiksa. Tersiksa lho Kang, dadi wong alim terus dijak bodoh, tersiksa. Ya beritane mau tetir. Tetir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat. Punya sekian perangkat. Lalu gak ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan As-Syaibani. Utawa Abi Yusuf itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sama tak cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu iku wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Lan Imam Malik ku keramat mergo lugu. Nek sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik muridé luar biasa. Nak ana cah cerdas dibiayai. Di pondokno. Kowe oleh boyong nak wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno murid. Iku bedino debat. Nak murid terus ngalahno rung diboyong. Nak wis iso ngalahno dekne diboyong sumeneng. Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi dekne ku wong paling ikhlas ning bab itu. Dilawan murid itu seneng. Mulane dekne bedino debat. Ya tahu debat dengan Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat dengan Hanifah. Kuwaco cara berpikir Hanifah itu kuwaco. Itu ora kacau ya, sama tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok kan wong wakeh. Mesti nek ana wong ceblok itu kan kena salah satu. Ini misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? Satu suus seloro ya. Gak Hamdani iki seloro. Seloro. Hamdani jeblok di tengah-tengah kang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Terus sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah atau tetap di situ?
Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang yang mari abot itu. Iku kan, saya ingin nih, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, orang tahu jadi ngalim, mana diwarahi rara. Itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya, mau cari orang lah ya. Serempet, sama amatir pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu, sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau ke pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar terus nginjek arif misalnya ngelihat gitu. Apa itu? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas. Kowe yo kena keteratapan dosa wong iku wis ikhtiar. Nah sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo oke, milah pindah to ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah boten pindah. Lha iku debat Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Bapak saking petri Abu Hanifah itu kayak aku ini loh, kayak aku mbek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Dibang rodok sarap atau rodok Hanafi. Kayak aku mulang Kiai Hamdani kan Kiai, Kang Ali kan Kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus kayak manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai salim kecelok kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarep kuwi kan camah. Camah harga diri to, mosok wis dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus kaya manuk ketulup. Kan wis akeh. Nah, di bab iku mulang ora pati apik mulang kiai, mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ora diulang kiai-kiai latihan ini, kula bener bakas kiai liya, kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan gak ben. Iku yo goblok tenan wong pancen. Memanjan mondok, bener mondok. Ini santri ini buyut-buyut kula kabeh. Ki milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang, ya bodoh tenan. Ki milih ndi? Nah, fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik soft awal, oke kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turehan, sak Mbah Arwani soft awal. Sing khutbah pas muride. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate de kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah soft awal. Bar loro yakin. Wong khotib ana munggahe bareng. Mosok khotib amit Mbah. Ayo pusing. Bareng-bareng mudine rodok dulur bar loro 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun bali malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dene rada dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan soft awal, kecuali wong alim, kesunatan go mburi. Kan ya gak mau wong akeh, fikih kok ngono fikih opo kan. Tapi kita nak gak ngono ya sakake. Wis bayangno misale Kang Ali khutbah terus sing makmum aku. Nang ngarep ono soft awal ono. Lho nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani bareng. Setika dene kiai ini. Khutbah ono ngandani ne bareng. Jajal kowe misale sing makmume misale Mbah Mun, wong alim-alim misale Mbah Arwani, Mbah Turehan. Zaman akhir wakeh dunya wis rusak. Akeh zaman wong ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki
iki kan kiai-kiai sing ora goblokmu kok. Sekape ngomong apa aja. Tapi kan kita orang mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Gurih sama wong akeh hukum apa? Nah Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas menit. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis semua bakas menit niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak itu sempurna. Mana Hanafi wis paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i kan jan wis parah. Cara kula jemben ke Imam Syafi'i iku wis ribet tenan. Ribet. Betul ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketok kan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa meneh salah tafsir kok tulis ya malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i. Jailan al-baita an yasari kan. Siapa tahu rakyat tak biru? Jailan al-baita posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau. Sembrono iki. Kang Ali tau kaji lho iki. Tahun berapa? Wah? 2010 maju. Ya. Hajar Aswad wis setar kan? Buareng tok multazam, tok Ka'bah itu. Pokoknya tok pintu Ka'bah itu apa? Itu kaji. Ya muga-muga kaji mesah. Ora usah ora apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuh perang sendi. 60 cm yang kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri sampai seangil itu. Paham? Ya tak terang ngadeg amatir repot. Ya kan ngene kan? Kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita ya harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah, posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah itu kamu harus begini, seret, begini lagi. Ibu mundur, bora kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya, betul. Nah, tapi normalnya uang bareng ini langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tahan Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tahan Hanafi. Syafi'i. Lah pas intikal kowe paham nek ono mazhab. Enak weh. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya mungkin kan diterangno, nak kowe ngalami ngono kudu ini to agak balik. Ruwet. Masa mau gampang dadi ulama. Enak dadi wong bodoh, ketemu pangeran. Piye kok tawafmu ngono? Lah mboten nate ngertos. Ya wong. Wes, mesti pangeran mbek wong bodoh akeh maklume. Angel kandanane angel. Serwet itu, jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah, karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kue jenenge gak ngubungi Ka'bah, tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge ngidek-ngidek Ka'bah. Kan kula nak tawaf delok wong-wong bar donga langsung mlaku Gusti. Jenengan sepurane sing ageng. Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi pangeran aku yakin apian. Mulane kula nu sering ndonga, ya Allah. Umat Kanjeng Nabi niku macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Mumpun niku
Jenengan sepuro mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia nggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-bata an yasari ja'ilan al-baita. Tapi aku yakin, muga-muga pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak sih? Aku yakin pangeran nyepuro. Enak tuh kita. Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara pangeran takok, "Lah mu enem mbok takok dia." Nah kowe kan enak, mu en opo Gusti? Aduh, wajahe ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal, adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine. Serep. Lan kula sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate ku ndongakno. Kok nak memenuhi syarat dan rukun wis ruwet. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya ja'ilan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah itu kowe nak kepen ikhtiyat iki sing urung-urung kaji sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayakno pangeran wis supaya pangeran apian wae no. Donga aku ra mandi tak golekno Habib Tawali sing mandi. Kulon sering ketemu Habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kaki kula. Bek dongakno mate Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyewekeli kiswah, dal kiswahe minyakan. Apa itu hukum nganggo dam seneng Ka'bah kok ora oleh. Kula nanti ngandani, Pak nak tawaf men parek-parek Ka'bah. Lha pundi wong tawaf kok ora oleh parek Ka'bah. Piye malah. Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel. Wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo? Aduh. Ribet. Mun bahasa karep-karepmu. Ribet. Lha sampean kan eling kan aturan tawaf apa? Ja'ilan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena mbok tulis ning WA terus cara Gus Bak niku rasa. Semune ngono iku sapa?